Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sudah tiba saatnya sekarang untuk kita ikuti bersama acara Mutiara Hikmah bersama Hadratu Syekh Romo Kiai Haji Ahmad Asrori Ali Saki radhiyallahu anhu, pengasuh Pondok Pesantren Al-Fitrah Kedinding Surabaya. Hari ini kita sudah sampai pada seri yang kedua dengan bahasan zikir. Selamat mengikuti. Ngingi kelayan badhe ngewontenaken ijazah istighosah ugi ijazah as-salawatil husainiyah ingkang dipun kempalaken kelayan dalan ilham saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala dateng panjenenganipun Sultanil Aulia Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an. Kawula badhe ngaturaken pinten-pinten dedawuhan ingkang sampun dipun dawuhaken dening Gusti Allah wonten ing Al-Qur'anul Karim. Ugi pinten-pinten dedawuhan ingkang dipun dawuhaken dening panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ugi pinten dedawuhan ingkang sampun dipun dawuhaken dening para awliya diting para ulama al-amilin al-wasilin ila hadratillahi subhanah ngingingi dateng kewontenanipun angsalipun kawula lan panjenengan tawajjuh madhep dateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kelayan dedalan zikir dateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pinaringan manfaat dadosaken kebikaipun manah kawula lan panjenengan pikantuk taufik hidayah dateng radosan ingkang dipun ridhoi dening Gusti Allah kelayan hasil husnul khatimah ma'a majma'i syidikin inda malikin muqtadir ma'a nabiyyin wassiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa birahmatika ya arhamar rahimin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken wonten ing Al-Qur'anul Karim Allah taala sampun paring dawuh a'udzu billahi minasy syaithanir rajim alam ya'ni lilladzina amanu an takhsha'a qulubuhum li dzikrillah wa ma nazala minal haqq ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. ringkesipun dawuh Allah taala sampun paring pirsa nang leti dhateng kawula lan panjenengan tiang-tiang ingkang sampun diparingi iman dhateng ngersanipun Allah
Nopoh dawipun Gusti Allah. Apa wis durung teko mangsani uang-uang sing iman mau ing dalem oleh zikir menyang Gusti Allah iku wis kudu khusyuk atine menyang Gusti Allah. Lajeng dipun ingetaken dening Gusti Allah, ojo podo karo wong-wong biyen sing wis diparingi kitab, wis diparingi piweruh, wis diwaringi macem-macem pengertian dening Gusti Allah, wis kadung keenaan, wis kadung kesuwen oleh gak iso khusyuk ing dalem oleh zikir ibadah menyang Gusti Allah sing endi akhire ndadekno atos atine kangelan ing dalem oleh nrimo nur hidayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Merga napa? Sababipun namung setunggal, wa kasirum minhum fasikun, merga atine sing akeh niku napa pun fasik. Kepingin makrifat napa mboten? Nen? Kepingin napa mboten? Kula takokno, sampean kathah pundi wanine karo wedine? Lha ngeten lah. Nen? Kathah pundi? Kathah wani. Mek pun tambah wani kira-kira tambah makrifat napa tambah loro mripat? Nen? Lha niki. Merga napa? Mek pancen kula kali panjenengan niku ngraos makrifat dhateng Gusti Allah. Ayo dibuktekno. Napa buktine makrifat niku? Wa ghayatul ma'rifah al-hirah wad-dahsyah. Totok-totokane wong makrifat teng Gusti Allah niku napa? Atine selalu bingung, atine selalu goncang. Sing dibingungi, sing digoncangi niku mboten urusan dunya, mboten. Sing dibingungi, sing digoncangi niku napa? Akhir urip kula kali panjenengan besok niku lho, mati nggawa iman napa mboten? Pikantuk ridhonipun Gusti Allah napa mboten? Dadi wong bejo napa wong cilaka? Merga napa kok kula kali sampean kok bingung wong sing makrifat niku? Merga lahir kula kali sampean niku sik disian takdire. Nggih. Ibadah zikir kula kali sampean nak sakniki ta. Tapi takdir kula kali sampean niku pun biyen nempun dadi wong bejo napa dadi wong cilaka. Nggih napa mboten? Nen? Kula kali sampean sing mboten bingung. Kita wong Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam saking nemeni oleh ibadah dateng Gusti Allah hatta tawarramat qadama sampai abu sikile Kanjeng Nabi niku oleh ibadah teng Gusti Allah. Sampai nate ta ibadah sampai abu? Wong gringgingen men pun ngersula kok. Dia napa mboten? Pun tak? Pun pimpinan saman malak-malik sikil. Nggih ta? Disenggoli sebelah ronoan po odidi. Nggih ta? Kanjeng Nabi ini ku sampai abu. Nggih ta? Tapi tetep
dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ana a'rafukum billah akhwafukum minhu. Aku sing paling makrifat menyang Gusti Allah, aku sing paling ngerti menyang Gusti Allah. Tapi tetap dijawab dening Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aku sing paling wedi karo Gusti Allah. Ayo kira-kira ya napa niku? Saman paling wedi napa paling wani? Nen? Nen? Ngraos nek paling wani? Nen? Ngraos napa mboten? Ngraos paling wa. Lho niku lho saking rahmati Gusti Allah. Kula kare sampeyan niku ngrasa paling wani, ngrasa paling akeh dosane, ngrasa paling bodoh ana ngersanipun Gusti Allah. Tapi sababiyai yuladu alal fitrah. Suci manah kula niku asale kali panjenengan saking ngersanipun Allah. Sak rusak-rusak sik tetep kepingin dadi wong sing gen. Nah, ngene apa mboten? Sik kepingin dadi wong sing slah. Ayo napa enten tah sampean kepingin dadi wong cilaka. Nen? Mboten enten. Niku lho fitrah. Tapi kok sik ngeten kula kali sampean niku kok sik ngeten. Wong wis ngeling, wong wis nyadari, ya wis ngakoni. Keadaane kaya ngeten kok sik tetep tambeng mawon niku merga napa? Niki mboten urusan ilmu, mboten urusan pinter bodoh, mboten urusan akeh ibadahe napa kurang ibadahe. Niku urusan ati merga sik dialing-alingi dening Gusti Allah dhewe lho babape lho. Banyak napa kira-kira? Tambah bingung napa tambah goncang? Nen? Nen? Napa tambah goyang? Kita. Lho niki lho. Pun nggih. Mek pun ngeten babakan napa manah kula kale panjenengan sik akeh oleh dialing-alingi dening Gusti Allah. Allah. Lah, mek pun ngeten dos pundi kula kale panjenengan kepingin dadi wong sing eling dateng Gusti Allah. Pun pinten-pinten dawuh saking ngersanipun Gusti Allah. Pun pinten-pinten dawuh saking ngersanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pun pinten-pinten dawuh ingkang dipun aturaken dening para aulia wala ulama wa ibadillah yusolihin. Ngingingi dateng utamanipun zikir, utamanipun tiyang ingkang zikir, utamanipun nopo manahipun kebikak kersa nopo kumpul-kumpul zikir. Puntah napa kados sampun kawula aturaken napa nika matlabu az-zikru matlabu kulli khairin minal anam wajtima'uhu min afdholi syi'arin fil Islam. Tujuan sae napa mawon niku napa? Tujuane perlu zikir. Nggih ta? Sak gedhe-gedhene syiar Islam niku napa? Napa male gedhe-gedhene utama-utamane wong niku ndudukno utamae ing dalem Islame mek atine wis kebuka pinaringan jembar disempat-sempat no kumpul zikir. Niki kadang-kadang mboten kereken niki. Nggih ta? Sing umum kanca-kanca sing ahli ilmiah napa cendikiawane nggih ta? Napa sing wong-wong sing ahli ilmu niku napa? Oleh duduk no syiar Islam niku sing akeh niku nopo dibentuk no coro zahir.
ngeta universitas rumah sakit ngeta niku tak mawon sing digedhek-gedhekno. Saya juga telah berjuang ngeta, saya telah membangun masjid sekian banyak, saya telah mendirikan universitas Islam, saya telah mendirikan rumah sakit Islam untuk mengimbangi kemajuan zaman. Niku kabeh niku lak kembangi ta, tapi tetep oyote sakpira oleh muzikir menyang Gusti Allah. Nggih napa mboten? Buktine napa? Barang dijak ngumpul zikir niku rada kangelan. Saya sibuk. Masih ada tugas lain, urusan lain. Lha niki lho. Disepelekno kumpul-kumpul zikir teng Gusti Allah. Lho niki ojo dianggap enteng zikir niku, ojo mana ibadah liyane. Sampai sembahyang niku lho Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa salam dipun dawuh dening Gusti Allah, aqimish sholata li zikri. Kon mek sembahyangku ya zikira nang aku Muhammad. Zikir-zikir oleh didekno niku napa? Salat-salat oleh didekno niku napa? Kanggo zikir. Banyak napa kira-kira? Kan? Pun saged zikir napa dereng? Ah, mosok. Wong padha tuwa ngeten lah. Pun saged zikir napa dereng? Nen, lah wau-wau kali wingi-wingi niku. Zikir napa maca zikir? Napa? Nen? Zikir napa maca zikir? Sing kathah niku maca. Sik durung zikir. Loh niku lho. Zikir niku menawi nderek pemanggihipun para ulama-ulama al-wasilin al-muhakkikin akbaru minas sholah wa afdalu minal jihad fi sabilillah was-sadaqah bizzahab wal-warik wad-dinar. Zikir niku luwe agung tinimbang sembahyang, luwe utama tinimbang jihad, luwe mulya tinimbang sedekah napa mawon. Napa senajan salat niku agung, tapi tetep kadang-kadang salat niku mboten angsal. Tapi zikir napa enten zikir mboten angsal. Mboten enten wong nglarang zikir, sampai numpak bojo di ngongkon zikir kok. Gitu. Coba munggu sampean numpak bojo karo salat, kebingungan sampean. Nggih ta? Ayo. Coba. Nggih. Numpak bojo ngetepake rukuk, bingung sampean. Nggih ta? Lho engken dhisik. Mboten nenten zikir niku dipun larang niku mboten teng pundi mawon. Mek gak kenek no lisan mesti no ati. Gina pembetin, tetep nopo dikir niku wonten ing keadaan nopo mawon. Wekdal kula kali sempan, wekdal toat dateng Gusti Allah, ya butuh dikir. Waktu maksiat menyang Gusti Allah, ya butuh dikir. Gina pembetin, lho kok sakit ngeten lho, mboten tentu. Sabab zaman niku ndelok maksiat, terus dikir dadi mandek. Kita wekdal sampean seneng butuh zikir, wekdal sampean susah ya butuh zikir. Napa mawon nempun zikir niku, nadek zikir, lungguh zikir, ndodok zikir, kita masih tukaran ya butuh zikir, sampean dimusuhi wong ya butuh zikir. Macem-macem zikir niku, ngaji niku ya zikir, maca Quran ya zikir, selawat ya maca zikir. Lelakon napa mawon mek ditujokno menyang Gusti Allah ya niku napa mawon mbot. Kita ojo dibatesi zikir niku teng masjid teng langgar. Mboten kurangan kok tukang becak niku nggih zikir kok. Zahire mbek
tapi atine. Gitu. Kula niku setunggal tempo niku nate nite becak. Enten tukang becak wali niku enten. Percaya napa mboten sampean? Nen? Ngeten lho. Ngeten. Mergo saking temene teng Gusti Allah niku. Kula niku siji tempo niku nggih nite becak niku pulo tawa niku 1000 kersa. Dumugi wonten ing panggenan niku lajeng dalem bayar. Kanten tukang becak niku sangat sae. Timbul welas teng manah kula niku dalem paringi 2000. Mboten trami tukang becak niku. Napa kok panjenengan mboten trami tukang becak? Cara hukum syariat. Dalil kok niku. Di dalil tukang becak. Sampean niku akad-akatan kali kula niku 1000. Hak kula dateng panjenengan namung 1000. Nggih kula sampun semerat tukang becak. Namung niku kawula niku badhe sedekah dateng panjenengan 1000. Ola nopo sampean sedekah teng kula. Lho disalah. Sedekah niku nggih salah kadang-kadang nek mboten pas. Kita. Ola nopo? Kita. Lah wong kula niku pikantuk rezeki saking Allah liwat sampean niku 1000 niku sik dereng saged kula syukuri kok. Iki lho. Lah kok sak mangke kula niku nampi malih niku lho. Dus pundi tanggung jawab kula teng Gusti Allah. 1000 niki sik dereng kula tumbasaken napa-napa damel penguripan kula. Kula tak nyuwun dhateng panjenengan. Tolong sing 1000 niku panjenengan paringaken tiyang lintu ingkang langkung berhak tinimbang kula. Kira-kira niki tukang becak temen napa ya no? Kula iki kok niki lho. Ya niki lho. Pun nggih. Jadi napa niku nduduhna ing dalem oleh becak niku napa ugi zikir dhateng Gusti Allah. Gusti Allah. Niki lho. Lah zikir niku monggo. Napa zikir kelawan lisan? Napa zikir kelawan bil qalbi? Napa zikir bil zihni? Napa zikir bin nafsi? Ngeta. Napa zikir bil jahri? Napa bis sirri? Napa bil kulli? Napa bil fi'li? Kathah zikir niku. Sing penting ayo eling dateng Gusti Allah. Ben nggih. Niku zikir. Namung, nah niki lho. Lawang kula kale panjenengan ing pundi zikir kala wau saged epas dhateng ngersanipun Gusti Allah. Napa mawon niku nggih, mek mboten pas lawang niku kira-kira enak napa mboten? Nen? Sampan mendayo niku lho padha-padha disuguhi karo sing di omah. Sing luwe genah niku liwat lawang napa liwat pawon napa liwat cendela? Nen? Liwat lah mek kira-kira sampai liwat cendela keruan wong liya kira-kira dianggap maling napa mboten? Nen? Lho, zikire tetep zikir. Cuma pasé zikir niku teng pundi niki? Dipun dawuhaken dening para ulama al-wasilun al-muhakkikun tujuane zikir iku gak ono maneh sing epas istihdarul qalbi
fi azmatillahi subhanah. Ngeta. Ngadirno atine nggih. Nyibokno atine, nyowanno atine menyang Gusti Allah. Dipun sowanno liwat pundi? Liwat mirsani dateng agungipun Gusti Allah. Dasar kula kale panjenengan niku saged diakeni leres bener ing dalem ngakeni keagunganipun Gusti Allah sing dorong ana jerone atine ayo ngrasa ino ngrasa pecah ngrasa fikir dateng Gusti Allah. Kula takokno sampean kali kula wingin-winginane utawa wau oleh zikir niku pun ngerasa ngeten napa mboten sak derengipun zikir. Nen? Sing kathah niku mboten disowanno atine niku mboten. Pokoke pokok mari sembahyang langsung maca cuma minangka wiritan harian mawon modele niku. Gena apa mboten? Tuman tadi siapaken mana ini? Nggih ya Allah. Kula sakniki ya Allah, sangat ngeraos ino ya Allah. Sangat bodohipun kathah dosanipun dateng ngersa panjenengan kula ya Allah. Mek pun kula kali sampean saged ngeten. Nggih ta. Kadang-kadang zikir-zikir wis sing disiapno niku mboten melampah. Sing enten sahur manuk karo Gusti Allah. Allah nggih ya Allah. Nggih ya Allah. Allah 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 ngeten kan akhire niku. Sampeyan kali kula niku sik mboten sak niki niku sik selalu kejebak napa melok napa sing diwa. Ayo nggih napa mboten? Kinten-kinten sampai kapan? Nen? Sampai kapan cobi? Mugi-mugi pinaringan kebikak manah kula kelayan panjenengan dening Allah. Mugi-mugi ojo dijarno apal-apalan sing kaya ngono iku. Gita. Niki kula kali sana niku sing kathah niku napa? Maca apal-apa. Mergo mboten tuman janji-janjian kali Allah niku lho masalah niku. Mangkane ibadah dikire gak mandi. Niki lho. Gak ndadekno munggah derajate ana ngersanipun Gusti Allah. Lho ngeten, ayo dirasakno niki. Ngeta. Pun tak santen saben dina niku kira-kira sembahyang napa mboten? Nen? Sembah? Mpun ngapal napa dereng? Pun ngapal. Nggih napa mboten? Mek pun ngapal, kira-kira pun pas napa dereng? Nen? Sing mboten pas niku sing pundine? Nen? Atine. Oleh ati mboten pas niku napa? Mergo durung matur dateng Gusti Allah. Maka niku lokale sama niku napa sing kata setengah men. Nggih napa mboten? Men. Ndem, coba. Ken coba sampean cobi mangke dalu. Coba aku kepingin kula niki ya Allah mangke dalu namung sembahyang sak rakaat mawon witir sing penting mboten mendem. Kita tinimbang petang rakaat, wolung rakaat, rolas rakaat tapi mendem sak rakaat mboten mendem mele pundi? Nen? Sampean niku kok mendem terus niku lho. Ngombe nopo sampean niku? Nopo kakean ekstasi? Mergo durung sih sampean nggih mawon teng Gusti Allah niku pun reko-reko akal sampean niku syariat syariat niku aturan main tok.
ya apa aturan maine niku bener. Gitu. Makane la akla liman ladi nala permainan tok syariat niku permainan akal mek pun mlebu mboten syariat mungkin dhisik niku cocok dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asy-syari'atu aqwali wat-tariqatu af'ali wal haqiqatu ahwali dawuhipun Kanjeng Nabi syariat iku apa sing tak omongno cara zahir ngene mek sembayang ngene ngono aturane main ngene tapi barang wis kon berangkat ayo nganggo tore torekot nopo artine torekot niku antak kok sida ngerti tujuan gak kurangan kok uang ibadah zikir gak ngerti tujuane kadang-kadang tujuane niku malah mboten salah mung kurang pas ben monggo kula panjenengan lampahi mugi-mugi pinaringan istiqomah dadosaken manfaatipun dadosipun pepukaipun manah kula lan panjenengan ketuntun dening Gusti Allah kelayan taufik hidayahipun lajeng pikantuk ridhonipun Gusti Allah bekto husnul khatimah ma'anaili syafa'atil uzma min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam rabbana zalamna anfusana wa illam tawfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana la tuzigh qulubana ya Allah ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab waghfir 'alaina sabra wa tawaffana muslimin rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina 'adhaban nar wa dakhilna al jannata ma'al abrar wa amiddana an nadhra liwajhika al karim ya aziz ya waffar ya rabbal alamin wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam والحمد لله رب العالمين الفاتحة